Lirleno tanpa anin lirleno tanpa kanin kalame mawa limut kalamatan jroning halam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki tine yen tanemu saetine tan bisa momoro kula nuwun amit pasang alimantabi tinebene sing kudena cinaket ing tirta laksama sinuwun dene kula wani marak ing rasa padung boten kami tinimbalan mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami Sang Prabu inggih penemban tasih agung pangaksama kula pinantur harayu praning Sang Penemban wonten pasukan mriki Sang Ngadi Penemban kula non inggih sinuwun lulus raharja sowan kula ne sekala sawangsulipun taklim kula mugi kunjuk sinuwun inggih kula tampi dawuh sami-sami Penemban sasampunipun lenggah ing prayogi sampun sengguh kula menika mitambuh jinarakan kula menika daring wanuh kepareng kula nyuwun dawuh Penemban menika saking petapan pundi so sinten paring Sang Ngadi Penemban kula nuwun inggih keparangon nderek gegulang tepang Angladi Wanuh sinuwun kula wingking saking nagari Jurang Jero pujangganipun sinuwun Prabu Rangga Bumi ingkang sudya mastani nami kula pun Begawan Saba Siti sinuwun Begawan Saba Siti kula nok ninggih sawangsulipun menapa sampun leres bilih wekdal menika kula ngadhep sinuwun Prabu Baladra ing Mandura inggih boten kaliyan Penemban kula pun Baladra nalindring Mandura Sabegawan Saba Siti
Wonten wigatos ingkang pundi dene handika parang rawuhing Pandhawa menika Sang Penemban? Inggih sinuwun waleh-waleh menapa? Sowan kula ing rasa paduka sinuwun Mandura namung kepengin badhe nindakaken darmaning kabrahmanan kula sinuwun. Inggih menika majaraken tiyang kepetengan nedahaken margi nganjuk dhumateng kautamen. Petengah manah menika menawi ketaman susah so menggalihaken perkawis ingkang cengkah kalian batosipun. Wonten sagedipun nganjuk dhumateng kasaenan menika pawitanipun kedah sami kersa rukun pun boten remen dhumateng pasulayan. Walah dalah. Inggih leres Penemban leres. Kula sampun matur dhateng Prabu Duryudana ngarca padha menika gamane ngampun namung kerukunan. Nanging Yayi Prabu Kurupati jebul namung ngajab dhumateng dumados sing Bratayuda Jabinangun Sang Penemban. Oh ngaten. Inggih. Oh nun inggih sinuwun inggih. Mila kalurahanipun Sri Mandura perkawis menika kula nggih sampun mangertosi. Sinuwun Mandura mugi andados ing kawuningan mboten aneh saha mboten moka menawi Prabu Duryudana dalah para Kurawanipun mboten saged rukun kaliyan Pandhawa. Sabab menapa? Jalaran ing lebeting para Kura menika wonten menungsa ingkang pengawak setan kok sinuwun. Oh ngaten inggih. Mila wontenipun namung dados pangicuk-icuk rembak ingkang tumuju dhumateng pasulayan sesami kadang. Sabab menapa kok namung tansah bebalui supados saged mejahi Pandhawa jalaran petanganipun namung kejawi setunggal. Inggih menika yen Pandhawa boten pejah mujudaken bebaya tumrap para Kura lan kalengganing Prabu Duryudana. So piyambakipun kuwatos menawi Prabu Kurupati sak turun-turunipun badhe kecelan kamukten klebet piyambakipun inggih ajrih menawi kecelan kelenggahan sinuwun. Oh ngaten inggih. Lajeng sinten Penemban menungsa ing pangawak setan kula wau. Sinuwun menawi kula matur prasaja mesti wonten tiyang muring. Namung boten dados menapa Jresdaya wau sampun kula niyati. Sang Prabu Baladewa negari Ngastina menika mboten wonten menungsa ing pangawak setan tutukipun kebak racun namung setunggal inggih menika Patih Sengkuni. Wah kepareng menika iki. Wah. Lah salah. Pragoto apa dene Sira Prabowo? Kula nyuwun wonten dawuh sinuwun. Nun kula sinuwun. Sira padha nyumurupi dhewe lelakon kang dumadyani pasewakan iki mau. Semono kejujuran Begawan Saba Siti ngaturake bab tumindak ing Patih Sengkuni. Sing dikataki mau bener kabeh Pragoto. Ih lakar kaluhuran sinuwun. Estunipun sedaya inggih sampun mangertosi dhumateng kejulikanipun Patih Sengkuni kok sinuwun. Namung menika wau
Sinuwun ngawungga Sang Basukarna teka lajeng wani glandhang dhumateng Begawan Sapa Siti sinuwun. Lah ana nggon kene iki Praguta, Yayi Basukarna ninggal marang wataking Tata Krama. Kula ana niki ninggal marang wantune dadi tamu. Luwih-luwih iki ana pasiwakan Praguta. Wis cetha yen Basukarna ora bisa ngreksa marang asmaning Prabu Baladewa. Lan ngentengake marang beboting pasiwakan Mandura Praguta. Inggih sinulakare kaluhuran. Lajeng parang paduka sinuwun kados pundi kula cemadhong dawuh. Lho, Praguta lan Prabowo wonten timbalan nun kula. Ngulatana kang padha padudon kae. Yen sekirane bakal dadi Pak Bantayuda padha buraken saka laladan Mandura. Negaraku ora entuk dienggo jag-jagan karo para menungsa kang rawuh marang Tata Krama kuwi. Kula nuwun nggih sinuwun. Terwaca sabda iki sinuwun kepareng kula nyuwun pamit matur Kanjeng sinuwun. Kula nyuwun pamit Kanjeng sinuwun. Ya, Praguta Prabowo. Duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi keri. Mangsa bodho nggon murmuk Semarang kuncaraning sunih Praguta kula nuwun ngestaken dawuh. Sang nata kundur hangetaton tindak nyelengkeh-lengkeh lir singa lupa kahaya para padaya srimpi samyang ngampil upacara nata
lali lali nyuwun tulung dhumateng Ibu Rosyati keparing lajengaken mijil cengkok duplak sepada kemawon Bu Rosyati. Monggo Bu. Wis genah yen kowe kabeh bisa njaga asmane kulawarga. Jenengku lan jenengmu sing wis arum lan kuncara mau. Aja nganti kecipratan banyu reget sing mestine ora perlu kedadeyan ya nggih. Iya mak heeh. Aku wis ikrar juning batinku kok Yung. Sing surasane mengkene. Kanthi niat suci temu sing ati, aku tansah budidaya aja nganti pecah ing reh kerukunanku marang sapa wae. Luwih-luwih marang sedulur ya Yung. Syukur nggih, heeh. Yen pancen wis eneng nawaitu kang tulus saka batinmu, kanthi kowe ngucap ngono mau umurku tambah dawa kok, Nduk, tambah berkah. Muga-muga Gusti Kang nyipta jagat tansah nuntun marang keluargane dhewe iki ya, Nduk. Manunggal marang sedulur tanpa beda kaya manunggaling pangarsaning gudang garam lan kabeh para karyawane ya, Nduk. Lahir batin tetunggalan, lahir batin padha rumeksa marang asmaning pabrik rokok PT Gudang Garam TBK iki. Luwih-luwih iki wis ngancik ya 53 taun ya, Yung. Ayo padha dedonga muga-muga pabrik rokok PT Gudang Garam TBK kuncara anjayeng bawoning selawase ya, Mak. Amin. Kabeh padha bisa ngreksa, kabeh bisa njaga murih saya arum asmaning PT Gudang Garam TBK iki. Iya nggih, heeh. Kaya sing wis-wis sauger hari jadi utawa dumadining PT Gudang Garam TBK saben tanggal 20 Juni awake dhewe sak kanca seba sowan mrene ya, Nduk. Iya, Yung, heeh.
Lan aku ya niteni kok Nduk. Bola-bali sowan marang PT Gudang Garam TBK kuwi mesti entuk lakon anyar nggih kuwi seneng atiku. Ora beda bengi iki ya Yung kepara nyata Nduk, heeh. Iki kanthi ira-iraan wisanggeni maneges peparing lakon saka Pak Bambang lan Dik Agus. Mengkono, muga lancar lakuning carita iki ya Mak. Wong nyatane kebak pitutur lan kebak falsafah. Bener nggih, heeh. Kejaba iki nimbali awake dhewe sak kanca, uga kepareng nimbali para kadang bintang tamu, para kadang pelawak. Kepara nyata, Nduk. Sapa sing sowan bengi iki, Yung? Panjenenganing Kamas Sumarbagya alias Garing saka wayang wong Ngesti Pandhawa Semarang. Sing kaping pindho yaiku Mas Bagong saka Ambarawa Laladan Jawa Tengah. Mengkono Yung, Petruke kok ora enek. Engko rak nusul, Nduk. Adate Petruk iki sok ora keri sok nggawa kentongan dandan Petruk terus nyusul mrene. Ngono ya Yung, Mbok ayo Mas Garing karo Mas Bagong diaturi munggah marang panggung kene. Dipethuk para layar ya, Nduk. Iya, karepen saya srigak dipethuk pra layar. Monggo. Padha giyak. Iya, oleh mbeksa ketok padha gembira. Wilujeng dalu Mas Garing. Wilujeng dalu, Mak. Wilujeng dalu Mas Bagong. Wilujeng dalu Bule. Wah, Bagong saya semendak lemu ya, Nduk. Nggih, ning kene ku gulane mundhak. Ya disuda dhewe piye carane? Sampun ning tasih ajeg niku. Wong jane iki gampang lho. Piye? Angger gula munggah kuwi gampang.
tambane piye? Laporan bulog. Bulog. Nggih. Terus Engko anggere dionek anake operasi pasar gula mudhun. iki penyakit dudu dagangan. Oh, Sakit gula ki sakit. tak kira gula sing didol ning pasaran kae. Duh. Oh, nggih semangat. Kok Inggih. ditimbali mriki malih kok, Mas. Lah nggih. Ya alhamdulillah sehat. Nyarengi Amin. ulang tahunipun Gudang Garam ingkang kaping 53 nggih. Leres. Wah, jan. Mas Bagong, Dalem. kita rak duwe tembang perahu layar to nggih. Oh. Ning cakepane beda. Nggih. Nah, Mugi-mugi mawon menika tontonan saged kenging kangge tuntunan. bener. Ngaten nggih. Ugi kenging kangge tatanan so saged kangge tuladan. Tembang perahu layar kala wau kangge dolanan nggih sae, kangge pitutur didik putra-putra nggih sae sanget. Kon ngendi? Lho, kata-katane saged dipun ganti Oh, saire. saire. Upamane pripun? Yo kanca padha ndidik putra anggula wentah babakan agama supaya sok ben raduraka putra putrine ing tembe dewasa eling putra iku amanah mula ayo sregep ngibadah ora jemu-jemu karo golek ngelmu ngilangake kebodohan iku pancen angel dik suwe mangsane uriping donya ora sak lawase prayogane yo ndidik putrane dene salah bener gumantung didikane. Surasane becik iki Mas Gareng. Nggih, wah wong adik kula niku prigel ken damel kalimat. Nggih. Isine wiwit pucuk nganti bongkot niku sae ning nggih niku mung teori. Kemung teori. Prakteke anake nggih mawut. Apa ya to, Gong? Nggih, anak kula niku lak kumpulane nggih anake Gareng niki. Oh, sak rombongan. Lah kowe ndidik anak ya padha-padha kleru aku. Jane iki awake dhewe anake iki ya normal kabeh bareng kumpul karo anake Pak Anom. Weh lah iki. Bayu ki ndridise ra umum kok. Cilike Bayu kuwi sing biyen iki aku melu ngomong. Nggih. Kemakimen. Biyen iki mbiyen ngritise ra umum, tau esuk-esuk ki nyolong pruntil kok. Tak seneni. Kowe putrane Pak Anom yo esuk-esuk kok nyolong pruntil. Jaga asmane sing Tak kandhake bapakmu kapok. Bapakmu ki engko nek nganti engko rawuh rene engko iso nyeneni kowe lho. Aku lak nyeneni karo Bayu. Lah kok jawab. Lah niku bapak menek teng dhuwur rek ngono ki. Malah seneng dhuwur. Jaman biyen. kompak malah. Lho, Nggih. kula Nggih, alhamdulillah. Ala apike putra menika gumantung saking didikan kala wau, Bule. Nggih. Ini- Saka lingkungan. Saka lingkungan ra beda Gudang Garam kuwi apike majune ki lak ya mergo diatur. Lho lah iya. Ngono, nganti 53 taun ki apa ora wis ampuh. 53. Iki donga lho iki. Donga. Li iki tegese semoga semakin lipat ganda keberuntungannya. Li. Maju dalam pasaran, sukses dalam harapan. Tiap setahun sekali pasti wayangan. Alhamdulillah. Gayeng marem malam ini nanggap dalang Ki Haji Anom Suroto dan Mas Bayu ditanggung rame meriah dan nanti akan mendapat 1 kali main gratis orang bayar ning le nanggap nek pun ping 89 ya. Ya donga. Donga kakean ngopo? Lah nek lengganan piye? Ya lengganan ora usah ngenteni mengko lak ya mudhun dhewe. Ndonga ki ya sing apik. Contone. Lho kok ndadak nganggo contoh beras kok piye? Ya Wong ditu. donga ki ora usah diucapke ning ati luwih mentes. Gudang Garam yang ke-53. Nah, ngono ya disesuaikan karo kahanan bengi iki Gudang Garam ki pas.
Piye? Karo kahanan pabrik gudang garam nun sewu le Mak. Inggih. Otak-atik gathuk. Terus pundi? Lah 4 suku kata gudang garam. Gu. Guyub rukun karyawane wiwit pucuk nganti ngisor. Gu. Nah, dang. Dangunipun lumadi wonten masyarakat sampun 53 taun. Gawe senenge karyawan khususé lan masyarakat Kediri umume bengi iki nanggap wayang kanthi dalang Ki Haji Anom Surata lan Ki Bayu Aji. Sing pungkasan. Apa? Ram. Rame kahanane mergo ana Gareng Semarang. Lah bagonge Mboten katut rombongan. Lah aku melu sapa iki? Mbuh hitungane kisruh kok pokoke kowe. ya aja kemang ngedek-deki. Aja. Yo kowe itu kowe melu dalang liya kono lho. Iki dagelan loro kok ora gelem rukun to iki. Oh iya. Wong jenengane tontonan dadi tuntunan lan donga. Iki gek klambi iki ndongake tek. Oh ndongake apa? Donga warna oren-oren menika ndongake para sedaya pamirsa oren muga-muga rezekine ora leren. Oren. Para pesindan ingkang ngagem warna ungu. Ungu tegese tangi. Muga-muga ke depan PT Gudang Garam semakin bangun utawa saya tangi dengan harapan hari esok lebih baik daripada hari kemarin. Kuwi sing wungu. Lho, sing nganggo ijo. Ijo Lambang kemakmuran. Semoga PT Gudang Garam semakin makmur menyejahterakan masyarakat. Kowe tak gawe ndumbar lambemu kowe. Iya. Iki biru Nggambarake antarane karyawan ngisor karo dhuwur biru bisa rukun kabeh terus tentrem lancar biru. Iki wungu terong modiar kowe saiki. Wungu terong ya wungu ki mah. Ora nganggo terong kok. Nek terong tulung jelasno. Ora iso wong sing tukang menter kowe kok. Ora ana wungu ya wungu. Saiki yen yoga iki yoga nganggo abu-abu. Iki nek Apa cara dene iki coklat nom. Coklat iki ya donga. Kok sik kok ngene kok coklat iki matamu iki piye to? Coklat tuwa ana iki coklat nom. Kowe iki buta warna kuwi. Iki warnane apa? Iki kopi mik. Nah, iki yoga-yoga nganggo klambi seragam warna kopi mik. Mik. Pancen duwene ya mung kuwi ya. Ya ora kok duwene kok kuwi. Donga. Sing ngagem sinjang coklat ndongake muga-muga PT Gudang Garam produk Gudang Garam coklat selalu cocok dan melekat di hati masyarakat. Ngono lho. Donga kok niku otak-atik gathuk kok. Bengi iki mletik mripatmu. Oh, pikirane tak mripate. Pikirane mletik jan wis tan cucuk aku. Oh, kula kalih gareng niki kula ketok-ketokke kok. Oh nggih. Ngen kepinteran wiwit cilik nganti gedhe kula niku dadi bakong niku kula sing kula tiru nggih gareng niki. Ora usah ngono kok ndak dikira aku sombong. Ora usah SD, SMP, SMA gareng niki mboten nate. Oh nunggak dereng nate kok bulik. Oh nggih. SMA niku pelajaran apa-napa dipangan kali gareng niki. Sok pintere. IPS niku wonten SMA rumiyin dipangan saking pintere. Ora usah kok dikira aku pamer le. IPA niku lho pelajaran IPA. IPA nggih. Dipangan kali gareng niki saking dipangan. Nggih. Saking pintere. Ampun mele kok IPS IPA IP kula mon kula pangan kok Pak. Ora usah pamer. Wong yen aku pinter iki ora gareng bodho iki. Kok senengane kok gawe curiga. Ora kena nesu. Curigae kok dicurigai piye to? Lah arep sekolah aku. Ngopo kok? Ayo biasa to. Wong aku jenenge wong pinter kowe ngejak apa wae tak tataki. Sok sapa sing njupuk barang dudu HE? Pak polisi wis njaga nang njaba. Loh, yen aku ki ora nyolong njupuk lah terus gaweane Pak polisi ki apa? Aku kok kaya putune Sengkuni ya. Jan nggih, matur sembah nuwun dipun timbali malih Rama. Inggih. Niki pancen nglipur karyawan Gudang Garam lan masyarakat Kediri. Bulik cangek wau nyekar nganggo mijil. Mijil nggih. Kula kalih gareng kan nembang mboten niki.
Lah nggih to, ora mung ngomong ya nembang. Nembang no. Bulik cangik nggawa bijil. Nek kula ngangge tembange sing biasa kemawon, sing rada gaul. Cucak rawa. Waduh. Cucak rawa. Nggih. Mboten ngangge musik men saged kok. Cepi garingan tepi Mas. Garingan nggih. Ning nggih kula nggih enten sing rewangi nggih nek kula ijen nggih mesake lambe kula nyuwun sewu. Diwangi ya, Rek. Blonjo ditampa dhewe kok gawean kon ngewangi. Blonjone mbok gawake kok. Nonone iki malam ini malam yang bahagia, Bapak Ibu kumpul bersama-sama di gudang garam, ini tempatnya ulang tahun keperluannya. Yes. Seliramu penjenengan aku kowe Iki aku yang melu nyambut gawe. iya didongake ta. Saya doakan Bapak Ibu sekalian, semoga semua tidak ada halangan, selalu dalam lindungan Tuhan, diberi rezeki serta kesehatan. Tak dongake penonton sing tindak mrene, muga-muga tambah rezekine. Sing ra gelem nonton menyang kene, tak dongake tambah anake. Donga sing apik kaya. Iki ya donga apik wong anakku ya rezeki kok. Yen Mas Gareng dadi dagelan, gaweane neng panggung hiburan, bayarane jare rada lumayan. Turahane nggo tuku mobil sedan. Waduh, bayarane iki pira kok? Turahan kok nggo tuku mobil sedan iki? Alah mobil plastik sing digeret benang lho. Ana maneh sing ngarani dagel. Munggah panggung aku wis kendel. Ana penonton guyune kepingkel-pingkel. Bareng mudhun panggung raiku didublak sambel. Kapok. Angel golek kok iki lho. Pintere. Ana meneh sing ngarani lawak. Bayarane kok ora muda-muda. Tanggung jawab lho. Mula nek awan isih nyambi tukang becak. Turahane nggo nambake boroke bapak. Kowe gawe pucuk sing ngegongi iki lho. Kowe ngedol tok. Nek nuku rekoso. Paling seneng yen dadi pegawe, gaweane ringan tur akeh duwite. Anak loro bisa tutuk sekolahe, iku kena kanggo contoh tangga teparone. Contoh. Aku ngono anake wong ora duwe. Tanggane nuntun nunda, aku mung nuntun cempe. Tanggane mangan iwak, aku mung mangan tempe. Tanggane mangan endhog, aku mangan ndokku dhewe. Iki jenengane apa ora ana ndok liya, ndok pitik, ndok bebek kok iso ndokku dhewe. Hukum ekonomi le. Ndok sing didol ning warung kae, yen wis tak tuku dadi hake sapa? Lak dadi hakku berarti kuwi ndokku. Ngono hukum ekonomi le, ora tau kuliah kowe. Ora ndok pitik. Ora ya wis dadi ndokku. Tertib lalu lintas. Malih napa sampun, Bule? Monggo. Monggo Mas. Akatur sedaya ingkang nitih kendaraan, ampun ngantos sami kebut-kebutan sebab mangke saged kecelakaan, kurang bejone kathah ingkang dados korban. Korban cilaka pancen akeh banget. Wong sing nyopir dosami boten nenget. Pak polisi sing ngatur nganti mumet, mergo kono kene dalane padha macet. Tak pangan le kowe. Pinter. Ki terus aku. Iya no, ayo. Nek wis macet kabeh dadi kapiran, sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran, sing pegawe telat tindak kantoran, bareng sing bakul tahu nganti gugup ra kathokan. Gugup selak arep mirsani wayang. Terus kake kowe tekan nggon ra kathokan. Tekan ndi iki mau? Ra kathokan. Lagu apa ngurusi kathok barang iki? Ra kathokan nyang pasar dadi rame. Wong bakul tahu kok suwek jarike.
Wektu ngadeg ora ketok suweke bareng dienggo ndodok nganti ketok tahune. Apa gah ora sigenake kok iso ketok tahune iki. Lah bakul tahu. Bakul tahu. Oh. Bakul tahu ketok tahune lumrah apa bakul tahu ketok gethuke. Kowe gawe ngarep enak le mangan kuwi nganti plempoken. Makanya kita selalu bersyukur. Bersyukur apa? Loh, ditimbali mriki kita iki bersyukur. Nggih, Iki bersyukur. Kunci sukses kenapa pabrik gudang garam selalu ke depan selalu sukses. Kamu harus tahu, paling tidak kunci sukses itu yang bagaimana tolong dibeberke. Sik rumangsaku sing arep nerangke iki kowe iki mau iki. Jebul mbok lemparke aku meneh to. Sing idune rada tuwa ki nek aku ora kowe tuwa kowe ngono lho. Masya Allah. Kunci sukses itu yang bagaimana? Iki aku meneh iki. Iya. Nyuwun tulung panjenengan jlentrehaken Rama. Aku ora sambung ndek pelawak aku. Piye? Iki dalang bijaksana ngene. Lho lah iya. Angger jatahe pelawak ora gelem. Ana lho dalang sing melu dagel ki ana. Sopo? Tek-tekane terus cendak umure. Sopian kae. Aku alik ta. Urun rembug ki padha karo urun donga. Kunci sukses ki sing kepiye? Kunci sukses hidup di dunia maya ini. Dalam pekerjaan apapun. Maya pada ini. Harus memegang kunci sukses 7T. Wah, akeh 7T. 7T Rama. 7T no antawisipun setunggal. T1. Tujuan. Orang hidup tanpa tujuan ibarat layang-layang putus dari benangnya. Loh, klear kabung kalingan tanpa ngerti arahe. Tujuan T sing pisan, T pindho. Teken, Teken. T sing kaping 3, tekun, sing kaping 4, temen, sing kaping 5, terampil, sing ping 6, takwa, sing pungkasan. bakale tekan. Oh. Ning yen T7 kuwi kok ora tekan-tekan ya T9. Apa tambah loro? Nggih, Napa kudu niku T9 trima takdir. Mergo tiang urip kuwi mboten trima takdir bakale uripe T10. Napa niku? Tele-tele. Sing jatahe gur 1000 kok njaluke 10.000 akhirnya menghalalkan jalan yang salah. Tumindak contone korupsi nyolong jupuk akhirnya ya tele-tele tenan uripe. Kuwi miturut pinemumu. Heeh. Oh, nek kunci sukses iki miturut pinemune dhewe lho. Nek cara aku dongaku. Kowe ya duwe penemu to? Sing tak gawe pathokan niku namung dina, Bulik. Dina. Nggih, dina wiwit Senin ngantos Minggu niku kenging kangge kunci kesuksesan apa meliting rumah tangga niku nggih sae. Nggih. Pripun upamane pripun? Wiwit Senin menika. Senin, Senin menika jarwa dosoke aja bosen karo nen-unen. Yen ana pitutur luhur sing luwih apik saka piyai sing luwih pinter wajib diestokke diderekke. Senin aja bosen karo nen-unen. Waduh, saploke kumpul Pak Mansur iki lho jan. Nggih. Ora ngono. Lajeng Selasa. Selasa selakno ngamal karo sapa-sapa tiyang gesang teng alam donya menika kuncine namung kalih ibadah kalih ngibadah. Selasa Rebo kerepo sinau ben ra bodho. Ada pepatah mengatakan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Wong sinau niku mboten enten batese. Kuwi Rebo. Rebo, Kemis. Kemis luwih becik mingkem timbangane Lamis. Sedikit bicara banyak kerja. Kemis, Jumat. Jumat jumbono marang atimu. Yen ndek kekarepan ora cocok karo atine aja diteruske ndak marake sutris. Kuwi Jumat. Stres kok stres. Stres. Jumat. Jumat. Jumadi. Jumadi jenengku. Sabtu. Sabtu insapo barang sing wis kewetu menungsa urip kenggonan luput lan lali wajib apura-apuronan. Sabtu insapo barang sing wis kewetu. Minggu. Minggu nika tanggal abang prei. Wis tak bacok tenan iki. Dinteni piyai sakmene akeh kok terus prei lho. Minggu minggiro barang sing ala gunakno barang sing apik. Ngono. Waduh jan iki wis ora rugi ya. Lah nggih ngatasé dina kena pitutur ngene. Nggih pancen-pancen nggih niki nggih repot-repote otak-atike para sedulur Rama. Inggih. Dadi ora ana eleke to. Perkara diagem nggih monggo, mboten diagem nggih monggo ngaten. Ning
Jarene tuntunan. Lho lah nggih. Ngono ta. Wong sing diadep Bapak Dalang Debok niku nggih donga pitutur apik niku. Tekan Debok. Nggih Debok. Deboke ngopo? Debok cobi di anu tegeske pripun Debok niku pripun? Debok niku nggambarake tiang rumah tangga, tiang kakung kalih tiang estri. Debok dek kuwi lanang, bok niku wedok. Dadi nek wong lanang wis dek, wong wedok kudu lek ndang bok ngono. Lah, kuwi yen wong lanang liya. Lah yen kowe apa ya isih dek? Gandeng gula ya ora iso. Wong kok Tegese dek iki sebagai laki-laki kepala rumah tangga, memberilah contoh yang baik, yang positif. Bok kuwi wong wedok kuwi tur wuri lakune wong lanang. Yen wong lanang ki lakune genah, wong wedok melu ngetutake ngono lho. Tibane rada nglepeh. Lah kaya kowe iki kok ngandani bojomu kok ya iso dadi sulaya kabeh. Anakmu ki pira kok iso ora dadi? Lah ning apa tak iso ngono? Lah kene iki mang cobi mang nyuwun pirsa kalih gareng niki. Pripun Mas Gareng? Anakmu ki Kowe pira? sing marai Pak Anom pirsa ngene iki lho. Lho ya ora kerjane ngertos. Beliau itu sudah tidak tahu, wis ora pirsa kok dadak diomong-omongke. Anakmu ana pira? Ana loro. Lanang apa wedok? Wedok. Ah jenenge Kok rasa diomongke ya gen isin ae. pirsa. Gen pirsa Pak. Iki ki urusan rumah tangga kok. Lho kejujuran. Nggih. Kejujuran. Barangkali mangke saged memberi solusi nggih Rama. Terus. Anak kula kalih niku mboten rukun. Oh. Ora rukun. Nggih. Lah napa permasalahanane apa ora? Alah biasa wong naminipun cewek. Nggih. Nggih, Barepe biar- jenenge sinten to? Si Nini Oh. sing nomor kali Nunu. Rebutan cowok. Oh. Alah angger cowok rono mriku niku angger apel niku wong ayune-ayu Nini, pinter-pinter Nini. Angger wong lanang mriku niku sing goleki mboten Ninike, Nunuke. Angger ngono, gureng ngono wis takon Pak, Nunuke enten. Loh, bocah iki kok sing digoleki Nunuke wae lho. Lah Nini gopo aku. Ki nunuke iki nek yane iki wis turu apa jek melek iki? Ya sok-sok sing melek. Aku tak melu goleki aku. Kok ponakane dhewe kok. Lah wong ya iki lho, niki kangge conto. Ngatur anak loro we repote kok ngono. Lah gudang garam ki ngatur berapa ribu pegawai. Berapa puluh ribu? Berapa puluh ribu pegawai saged tumaroto. Nggih. Sila ketiga keadilan. Nah, persatuanipun kejaga, sila kelimane keadilane ya dijaga. Apa-apa ditempuh dengan sila keempat musyawarah. Betul. Mergo para pinisepuh gudang garam tansah memanusiakan pegawai tegese sila kedua. Mergo miturut anjuraning agama harus saling menghormati antar sesama manusia. Sila pertama. Betul. Mula dengan 53 digunggung 8. Iki saka tembung dengan landasan Pancasila gudang garam menjalankan semua programnya. Niku mula kabeh kecakup niku leres. Nggih, sithik-sithik menika sekedhik kangge selanan sesendon Bule. Nggih, leres. Guyon maton kok. Sindenipun kok wonten ingkang lemu menika. Saged dipun tepangaken setunggal. Kepareng mundhut pirsa piyambak monggo. Kuwi nggo conto rokok jumbo. Oh. Sing pojok dhewe kae. Kae cara cara woh-wohan. Menika asmanipun Mbak Endah Laras. Mbak Endah Laras. Mbak Endah Laras. Niki to piyayine. Nyanyi kondang iki angger mlaku ngono goyangane 7,5 skala Richter. Ada kayak gempa. Reng karo ulu kowe geter kuwi. Awake jan marem. Kaya bakalan beduk. Bakalan beduk kuwi lho kelemon lho. Niki pancen dipun timbali khusus iki Mbak Endah Laras. Pancen kurang genep nek ora ditambahi putri siji. Nggih leres. Prayoginipun monggo Nduk Endah Laras monggo kempal Mas Gareng Mas Bagong mriku monggo. Nah, Mataraman Jaya. Jatahipun panjenengan wonten mriki. Dipun papak rawuhipun Mbak Endah Laras kalih Mas Gareng.
Negare kuat apa ora kok? Sing ngangkat karo sing diangkat gedhi sing diangkat ki. Aku kok bareng weruh gareng karo Mbak Indah Laras kok njur mbayangake kaya tahu karo lombok. Ngapa? Mbak Indah Laras tahune kowe lomboke. Malah tumpang mak blus. Kowe ora usah merkenyek karo Wilujeng dalu Mbak Endah Laras. Wilujeng dalu Mbak Cange dalam Mbak Limbo. Nggih. Terima kasih kepareng nderek ngombiyongi dalu menika nggih Mbak Endah Laras. Inggih, malah dalem ingkang matur nuwun menika kok dalem kok pun timbali kalian gudang garam menika. Inggih. Mbok menawi mengke sabibaripun ringgitan Nggih. dipun ginakaken Malah keleresan matur nuwun sanget. kangge bendung kali Brantas. Apa ana yuyu rumpung apa? Kok ya sia-sia ngono. Aku mbok padake anu apa jenenge kuwi sing di pasir sing ning nggon semen apa jenenge? Pasir sing diadahi sak kae nggo mendung kali kae. Ora, ya mung iki mau wis ana sing ngendika Heeh. yen gelem digawe ganjel kulkas. Mas, permintaan dari Mas Gareng, Mas apa jenenge Mas Bagong tidak ada artinya karena aku ki wis esuk-esuk ditimbali Pak Dekarwo Gubernur Jawa Timur. Tenane. Tenan, sesuk-esuk aku budal. Ning Jawa Timur timbalan langsung karo Gubernur. Rumahmu Jawa kene Timur. iki Jawa Barat Kene Jawa Timur. Lah wis budal ya ning aku ki ning Surabaya. Surabaya. Alhamdulillah. Khususnya Kabupaten Sidoarjo. Kanggo apa lho? Nyumpel lumpur lapindo. Malah. Sisan aku timbangane. Kuwi disumpeli Endah Laras ora mandek malah netes. Kowe kene. Gom iso tak Aku kono kowe tak kene. dupak tenan lho kowe. Aku sing kono. Kono urut tuwa. Ning kuwi lemu do lemu. Lemu ngerti sopan sithik lah apa to? Ketemu dudal-dudul. Oh. Aku kono. Kowe iso iki Pak Anom, derek Pak Anom, kudu ngerti Sing sopan. sopan ngono lho. Ora Mas. sembrono karo wong tuwa kok dudal-dudul. Dablek. Sumpah aku ora nyurung kok. Iki mau Ora nyurung. surungan. Malah Nggih, njaluk. Mas. Nggih. Derek Bingah menika bertepatan dengan ulang tahun Gudang garam. Gudang Garam. Congratulations for 63 anniversary. 50. 53 53. anniversary Gudang Garam. I hope that will be success and better in the future. God bless you. You. Together. Together. Yang artinya selamat kepada atas ulang tahun yang ke-53 pabrik Gudang Garam. Semoga ke depan bisa lebih bagus, lebih sukses. Amin. Amin, amin. kuwi basa Inggris. Bahasa Inggris. Mas Gareng basa Jepang. Bar ke Jepang kok ya? Inggris Jepang. Inggris Jepang. Orotoyo. Sugurolo. Ngenyek kowe. Ngenyek kowe. Sek lho, apa enek basa Jepang ki Gogorono Tomo kok Horotoyo. Syukurono. Basa Jepang iki Sih. Penonton wis percaya kowe protes ngetokke aku ngarang ngene iki yo. Mari konangan yen ngarang mergo kowe protes. Oh, nek aku meneng wae mau penonton dadi ra ngerti. Ayo. yang artinya. Oh, Jepang iki ora ono artine. Ora ono kok. Lu ngomong iki pokoke tegese piye? Sing ngerti ya sing ngomong dhewe kok. Wong Jepang iki basa Jepang arep Saiki- nibo ra sida basa Jepange. Apa kuwi? Tujuan tak godogi. Apa? Arep nibo ra sida. Tujuan tak godogi. Tujuan tak godogi. Basa Jepang. Alah iki basane kere ya ngono kuwi. Nggih, kawula badhe tepangan kalian warga Ya, Kediri. Kanthi dandang kula. Nggih. Nyuwun tulung Pak D dindinganipun. Pelek napa slendro? Slendro songo Oh, slendro songo. Jan Pak D iki lho. Maju. Maju rene, Mas. Ngrangkul Endah iki ora nyandak-nyandak, Kok ora nyandak? gegeden body. Kaya ngene iki lho, Mas.
Wingi tahu kewirangan. Apa? Nong kali katoke jero keri ditemu bocah. Lah kok dijahitake kok dadi jaket telu. Iki kaya ngono lho. Aku weruh sing aku. Bagong. Kenalaken nami kula niki endah laras saking kitha Sala sing bodhi awake Jabang bayi kok rasa sombong kok ngene kok body. Bodi ki apa to? amboter gedhi. Oh, jebebeh. Ora jebebe kaya ngene iki diarani semok ya kaya ngene iki. Jarene Mas Mangun semok. Manggon digagas. Mangone weruh gong gandrung kok. Aja kaya ngono lho. Wajahe mirip. Wajahe Mas Mangun ki mirip. Mirip sapa? Mantan pacarku pas SD. Remek. Kondang sing paling ayu awak lemu sajak ngangeni. Lemu kok ngangen. Ngangeni masyarakat jak ngewangi ngratake dalan kuwi lho. Nek kaya Kok setum. teh apa mbok ki lho. Dikira aku setom. Sia. Sinten badhe kenalan? Rak. Kok set aku ki agek ning kene pisane kok, Mbok. Oh, sing mbok tawani sing Lah mirsani. iya, sinten badhe kenalan mboten bakal getun. Iya, ora bakal getun wong iki wong sugih kok. Wong nang panggung kuwi nggo handphone kok belum nggo handphone. Endi to? Iki mburi. Goblokmu. Iki Apa? puno. Daging. Oh, Iki puno. Ngertiku handphone. Ngawur lho. Daging turah. Mboten bakal getun. Usum udan ngirit kemulan. Aduh. Sapa gelem dadi bojoku ra rugi mesti tahan bantingan. Siji sing kula mboten cocok. Napa? Usum udan Ngirit kemulan kan anget Mas. angete anget ning sesuk terus lara asma. Dadi bleki sakmene gedene iki. Tahu duwe anak-anake cilik iki lara pilek terus kok. Ngapa? Ah keblebekeng. Keplepeken kok keblebeken lho. Injih, pun dawuh menapa Mbak Cange? Menika wonten nawala kathah sanget ingkang kula tampi menawa Mbak Endah. Injih. Kula semoga setunggal. Nggih. Katur bocange sadik bayu di tempat. Nyuwun lelagon sapu tangan. Mugi-mugi Pak Anom lan sedaya kru tansah dipun paringana sehat waras panjang yuswa. Amin. Amin. Saking kula Bapak Ali utawi tukang sepatu Ngadiloyo Ngadiluwih Kediri. Matur nuwun. Sapu tangan Mbak Endah. Injih. Monggo dipun garap kalih rambahan sak rambahan solis Mbak Endah sak rambahan kur. Oh nggih. Monggo. Sapu tangan. Nek mboten saged iki ganti sampu duk ya kena ngono. Samono ki ora sapu tangan kudune. Karep nang ndi malah kae? Ya sapu tangan ora apal ya lagune ganti ora sapu tangan, spray. Oh, sapu tangan ki pancen wis suwe ra tau metu. Nggih sampun dangu mboten nate medal, mboten nate kesupen. Dangu mboten medal dadian kesupen pun limrah. Tidak masalah ngasto. Mboten masalah. Aku sithik-sithik ya iso kuwi. Sapu tangan peneh no blimbing kuwi. Sing piye ta? Dudu. Kuwi konangan sing gawe engko. Monggo para kadang pun aturaken sapu tangan. Sapu tangan. Pelok barang yuk. Saking Mbak Endah Laras. Tatot.
sampun katur menika Mbak Endah. Inggih. Sapu tangan menika yasanipun Suwargi Ki Narsabda ing Semarang. Nggih. Menika lelagon pun dangu mboten nate Inggih. pun. Leres Mas Bagong. Bagong. Wah, tasih nglangut sae. Inggih. Menika mumpung isih pelok barang nggih Mas Nggih, Gareng, Mbak nggih, Endah, Mas nggih. Bagong. Nggih. Kagem Pak Deanom Surata ing panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Sukses kagem PT Gudang Garam TBK. Semoga tetap sukses dan jaya. Amin. Amin. Nyuwun lelagon selak ing janji Pak D dipun bawani. Oh inggih. Mohon dipun dadosaken oh inggih. Cekap semanten atur kawula Pak D, matur sembah nuwun inggih kathah wassalam. Saking kula Aditya Kurniawan Bagaskara ing Kepatian Tulungagung. Sugeng wungon. Tulungagung rawuh dhateng Kediri nggih. Luruk menika. Selak ing janji. Monggo para kadang irama seger pun aturaken. Ingkang nyekar sinten Ule? Kur sepados saged Sareng-sareng. gayeng monggo. Sela ing janji. Sampun katuraken menika lelagon selak ing janji Mas Gareng, Mbak Nggih. Entas Mas Nggih. Bagong. Ingkang kripto sinten Bule? Menika awan-awan garapipun para kanca abdi piyambak Mas Weh. Bagong. Luar biasa. Iki ora ketang kepiye-piye nderek